pisan maca Quran lan manani kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat wetengira ingkang luwe kaping lima pikir wegi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi Napa niki juragan? Juragane lho. Ambekan sih ya bos, lali ambekane mau soalnya. Wah, ini kan jadi sadin apa pripun iki? Yes. Aku derek wae, derek buri. Ayo Dek Nopal, yes. Ngeri iki sesuk. Pembantu kayak belum. Yes, ngawau. Seta turun kamu dong. Kurang kemudian SBS ada Mbak Indah Dayaya Janji
Iki gedene ora ana. Gedene ra ana iki. Gedene ra ana iki. Ora. Ora. Gedene ilang. Oh. Ije tasih lumantar boro kadang-kadang SUS Lanugi Putri Sekar Mayang. Nggih. Iji sebuah malih lumantar para kadang-kadang seniman-seniman saking Seto Trungga Muda wonten Mbak Asmi lan ugi Bu Kesi lan ugi Mbak Yaya iki bareng suka parisoko nggih caos panglipur dhateng sagung para pamirsa sareng-sareng SWS. Aku duwe dosa
budi gembira Kuswantara uga padha negara ing samudra So.